Tolong yang di sebelah kanan panggung yang depan agak mundur ya, sedikit. agak mundur sedikit, diri. Monggo. Yang mundur ya, mundur. Ya. Karena barungan sangat banyak ya. Demi untuk keselamatan kita bersama. Yang penting guyub rukun, ya. Karena uri-uri budaya dan uri-uri budaya tinggalan leluhur tetap kita lestarikan bersama pagelaran kita Satrio Agung Yakso. Masuk. Was. Para bapak dan kru Satrio Agung Yakso diharapkan membantu untuk yang di kalangannya. Dan untuk penonton diharapkan partisipasinya. Ayo Ger. Oh. Tas. Ayo kafe podo lugu para pembarong. Ayo Ger. Iki Bismillahirrahmanirrahim. siro yakti Arab sirap tidem permanem datanono sabawaning walang alising ron-ronan datang manis madu tae menoso datan lumampah among para bapa ing sami nyuwun dhumateng kersaning Gusti ingkang Maha Agung menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi ing pagelaran menika jaranan Satrio Agung Yakso boten wonten alangan setunggal menapa kok sing dupa kang gumelun-kelun lir mimbah Bathara saya menengah mambu gandane sang lisah jaya katon mangambar-ambar gandanya kok sing dupa putih sira ingsun kongkon swarga Gusti dadi seger kuwarasan pandonga ati balak ado balak blaine cedhak rejekine sumikira balake kang amping-amping. Sumilere mego yang koso gawe runcit ing cahya ing Baskara kang memedhaki jagat. Gumelar saisinipun ugi kairing angin sumribit gawe adem ayem tentreming suasana pagelaran menika. Mugi ing pagelaran Jaranan Satrio Agung Yakso ing dalu menika boten wonten alangan menapa kalih saking Sambikala Rahayu. Rahayu ngantos paripurna kersaning Gusti ingkang Maha Agung. Lewat kitung iki muga bisa ngerti Sura jayane kat lebur dempakan tuwi kersaning Gusti ingkang Maha Agung. Lebur tanpa dadi yo. Ya. Wis wae ayo Ya. ya Prabu Sira Barok. Satrio Agung Yakso penare. Agar
Anganku ngambara anambos meko ngitung lintang sesula padang rembulan tak goleki ana nganti si panjerina tak titipi kidung tegeta ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amu sara anggraget jiwangga tak kirimi layang kitir tak sampir ke angin semilir para grasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wewayangmu nggodha atiku singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa genggam lintang sarta intai rembulan aku samar kuatir lan muntap cabar sekar mekar ing ora-ora
wayangmu beda atiku singa tirta saumpama kapan bayo aku bisa gegem lintang sarta indahe rembulan aku samar kuatir lan muntap cabar sekar mekar ing ora-ora kang jengkar nelak kang tanpa umpama tunggu tumetese terta kanggo nelesi lungka-lungka ketika kanggo nelesi lungka-lungka ketika Ladala. Wait. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane ada kamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nrimo tekan besok ganti tuwa kowe paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati ngusap iloku sing brabas milih papu jening ati kinarya kembyange wangi sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati pati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati ngusapi laku sing berapa swili sabar ngomong aku
suwun Gusti pun maringi sing mati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani matur suwun Gusti pun maringi sing mati nembus lirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing mati Cek. yang pergi biarlah pergi ana kowe sing Ya adik yang di depan ngancani. panggung agak mikir. Ya minta tolong agak mikir sedikit ya. Karena Bu ini mau sholah barongan. Agak mikir yang depan panggung. Os, hop, lo, ya, ya, os, oh, lo, was, ayo, lo, ya, ya, lo. Langit hang dadi saksi bumi milu nyekseni putih lan sucine tulus lan ikhlasi welason yang reka para taparan maning anggawe atin riko dung sing mangu-mangu sing gelem talekas nampa welas esun ngelayong bisa esun dung sing pisan duweni bisa sun lenglong kaya wangit yen toron sarang hati nison serang lelas ison demen yang riko langit hang dadi saksi bumi milu nyekseni putih sucine tulus lan ikhlas welason yang Para bapak-bapak kita ada waktu 10 menit lagi ya. Semoga para bapak-bapak dari pagelaran kita seni jaranan Sadraku Yakso kita tetap hidup rukun nguri-nguri budaya tinggalan leluhur yang penting aman dan terkendali karena waktunya tinggal 10 menit matur nuwun gaya wangit yen turun sarang hati ini son
serange welas ison demen nyang riko nyang riko nyang riko